Tes. Yen ing tawang ono lintang cahayu aku ngenteni marang mega hinga koso suntakoni pawartaning reksi janji-janji ku eleng sumedhot reng son prasopo sineksenan bumi ngenteni pada
Yeah.
Terima kasih.
Sing ngudang putranipun. Saderenge sugeng rawuh riyen kagem. Kagem para rawuh menika ngenten Abu. Kagem Bapak Ibu Risa. Bu Risa saking DPR RI kalian DPR PDI. PDI Perjuangan Cimahi. Nggih. Sugeng rawuh. Sugeng lelenggahan sambil midhangetaken campur sari Sekar Melati. Nggih. Monggo. Golek duit kok yo gak wani. Ngapa? Bolane dolanan kuwi lho. Oh, yo ben ra apa-apa. Iki bandulmu kalung iki tek tuku ngendi? Jual aku iki. Waduh sangkan paling. Heeh. Aku nggowo iki tinggalane Sunan Kalijaga. Olah tenane. Iki ora kena sembarangan iki. Lah iya, aja sembrono yo, Mas. Ora kena ireng Mas lho. Iki jenengmu Gareng to? Kok, heh? Kok ngerti? Jenengmu Gareng. Kok ngerti? Lah aku iki iki yo ngertine saka karo buntutmu kuwi kan. Oh iya, kok buntut ana dhuwur? Iya. Maraming. Yo. Sing mak srunthul apane? Jabang bayi. Iki ora kepareng nggawa mik kok ya kabutan. Atah tenung
Memberikan doa restu kepada Ananda Rais Soko Guru. Mudah-mudahan Ananda Rais Soko Guru menjadi yang berguna bagi negara dan bangsa tentunya, dan bisa mikul dhuwur kodhep telu. Nggih. Nemas Ayu
Roro Bandung yo dasar bagus rupane. Kepiye Jonggrang? Kepiye Jonggrang? Aku mata penut garwa kok sampean meksa lho. Sing arep ngepek bojoku kowe iki sapa? Lah sapa ya aku kok ora ngomong. Oh alah iya. Gelem ora petape bojo. Emah. Hah? Emah. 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 Tak dongi ya. Eh yo Pak yo. Lem. Sing wong sakmene iki akeh iki sing seneng karo kowe iki migur aku tok. Lah gak kowe nolak iki piye? Tak tekon Pak Es. Takon nang kono. Seneng ora aku ora, Pak? Ya seneng. Bolo ki yo Pak iki yo jan. Iki ki lagi tak go prahmer kok aja meneh seneng aku yo ora seneng ngono dadine Jonggrang Bandung Bondowoso kuwi rada mongkok ngono lho. Lah malah iki tok cerai malah do ngethek kabeh iki lho. Pak Trisno rek kula mboten. Untune lara lho, Mas. Lah iya. Ora-ora Jonggrang kok ngene. Cara apa kang si nedya mergane kuwi pingar dipek bojo wae ora gelem. Hah? Apa aku kurang bagus, Jonggrang? Sadonge ya wis bagus. Nanging aku pilopati karo Kang Mas Prabu Kupala to Bandung. Mergane aku merjaya karo Kang Masmu kuwi. Iya, Pi. Ngalang-alangi anggonku kepengin daup karo kowe, Jonggrang. Ya wis patenono wae ra. Sopo? Bantuke mau lho. Kang Masku mau, kayak aku pundutin garwa ngono lho. Alah kok kowe malah kon mateni karo Kang Masmu. Lho. Ora. Ora seneng kok ngethek nyekeli. Ayo, Mas. Gendang. Aku kira ngopo-opo, kowe kira sandang-dang. Iki lagi tak siapne. Mengko nek wis gek ngono gek ayo. Aku cincin. Nah. Har tentu tak tu roti Jonggrang. Iya, Bandung. Aku nyawang slirae mujan ora iso turu. Mergane tak sawang ya kowe malah saya nggodha atiku. Heeh, Bandung kepiye? Gelem ora tapek bojo. Sadonge ya gelem ning ora. Durung. Lakone ora lho, Mas. Liya. Lakone ora. Mah. Pokoke mah. Alah.
muni momo rasa jetak jetit. Lumampah tanpa garek sak polo mana? Iya bantu. Garek siji meneh wong ayu, dilembur aja di bojoku. Emo, aku rasuti tadi garwamu. Tenan. Emo bantu. Ora gelem tenanan. Emo. Yoh, ora popo cunggrang. Bantung Bondowoso nek yus bacot tresno. Ora sungkan sungkan, lan ora tedo tedo. Aku bakal bela pati karo kenyem prabu kupolo. Iki opo kang tak cekel cunggrang. Kris. Keres iki wujute landhep. Aku rawat tip. Kowe rawat ditenanan, iki mengko gertak tusuk tak lebokke blesek. Langsung tak geol-geol, langsung cur. Metu getihe. Aku rawat diban. Kowe rawat ditenanan. Aku rawat diludira. Ora rawat diludira. Ora. Tenan. Ora. Hei. Ora rawat ditenanan. Nata-nata ning Sri Buman Tara Satu kuning Memangas yang bang Satu kuning Rama gawe gregeting atiku jenggrang. Piye bantu? Gelem ora tape bojo? Aku gelem, Mas. Mboyo ket mau muni gelem. Aku gelem tadi bojo. Dadine aku ora ngasih ngetekke nenggalaku. Ngasih tak edeng-edengke karo kowe. Heeh. Aku gelem tadi bojo. Tenan. Tenan. Nanging aku njaluk. Kowe duwe panjang opo? Njaluk Omah Sewu. Hah? Omah Sewu. Aku akeh men. Lah sewengi kudu dadi lho Kang Mas Bantung. Aku kok Omah Sewu kok sewengi kudu dadi akeh siji wae ora kelakon kok. Aku jalo. Gelem dadi bojomu tenan. Gelem. Gelem. Dadi bojoku gelem. Heeh, aku njaluk candi. Nek duwe panjung. Njaluk candi Sewu. Candi Sewu. Heeh, sewengi kudu dadi. Sewengi kudu dadi bakal iyo. Tak sediani wong ayu. Dasari Bantung Bondowoso duwe aji-aji kang luweh soko. Koro kadang-kadang sentono, aku iya. Bisa nyetak ake Candi Sewu cacai sewengi kudu ganti. Iya Kang Mas Bantung, aku gelem tadi garwamu. Gelem. Gelem. Lek jan ngono kue panjuwunmu dateke jaluk Candi Sewu cacai tak bakal tak setiani. Tema Gunjing, gunjing ning paku lingan. Thank you.
piye disiapke sentimen Bapak Yoto. Lah iya. Sugeng rawuh Mbak Pur. Sugeng Mbak Pur. Apa ya? Alah ora usah digagas. Monggo. Gentenan Mas. Yen memajang among karo janur kuning janur kuning Mbak Pur ora lenggah mriki. Iya. Kaya ya. Mas Jambut. Trio kene lho Mas. Mik mundi. Aja lunga-lunga. Aku ki arep kepengin Pak Yoto lek ngendangke sego mburi ki piye ngono. Ngendangi Pak Yoto kapan meneh? Coba ngendangi ya gek iki kok yo. Engko sendok aku tak persiapan dulu. Wis gek ndang. Wis dikancani karo Mas Gareng. Wis sida iki. Wis diteruske bae. Gareng kok teko kono-kono lho. Ya gen. Gendang gendenan. Pacitan. Sarwe. telat. Lah kok wedi ora wani nyedak nang karo aku ngopo? Wedi nek karo kowe tenan. Wis jan. Apa nek karo penyanyi sing kok wis wedi ora karuan. Wanine kok bur kok keduhan tebak reng-reng. Saiki di Anje sugeng rawuh Bapak Wagi men. Nggih, heeh. Eh, anu apa? Panah ngesuk kowe mepet-mepet jarene. Saiki pantun. Lah ya piye pantunmu piye? Ya parikan. Heeh, parikanmu piye coba? Kowe sik apa sik? Jenengan sik. Iya. Mangan graji. Wah, Jabang Bayi. Modelmu iki lho. Mangan graji. Ora enak liyane wisan. Ya, senengku mangan graji. Iya, wis ra apa-apa nek enake graji mulane. Graji dipangan ora membleh kabeh mbak kuwi. Apa? Grajine terus kepiye ndang? Tek 5. Heeh. Salat ngaji dagagomo. Alah-alah. Kowe iki lho reng. Kowe iki pasuryanmu kaya ngono kok ya jan. Piwulangmu ya apik bener. Heeh. Ya kowe saiki kowe gantian. Aku. Heeh. Apa? Kowe parikane apik men kemau. Lah iya. Mangan graji tek 5. Aku yang deparian. Saiki Mas Jambul sih. Aku sih ya. Melayu. Iya nganti Mas. Ngoncet bebek. Penyanyine ayu sikile mletek. Ora ngono sikile kok ora mletek. Wong sabane sawah. Lah ya saiki aku ya Mas. Kowe. Tukul lombok Mas Petra. Nek bisa tersialak mesti cedak. Ah, tukul lombok ning sisala. Tukul lombok. Ditutupi kekep. Durung tak temok lho Mas. Kok wis mangkere. Kuwi apa kuwi? Ngap. Ku
lo sik lo mas tak cerita. Aku dhek ngi momong nggawa balon. Iya balon. Lah tebake balon iku ucul kok tangane anakku lah nyangkut teneng pager ge lo mas. Pager kawat. Iya. Tak wangi menek duar-duar kan tak jupuk. Lah urung tak dumok. Iya mas, aku dhek ngi menek. Wong wedok saiki senengane penengan karo. Lah iki ngene nganggo rok nang omah celana panjang lo mas. Iya ora apa-apa. Ya urung tak dumok kok ya wis. Wis kempes ngono maksud e iki, Mas. Heeh. Saiki terus nih, Mas. Wis sik ya. Sik iki mos apa ya? Tuku telo. Jek pariane. Iya, jek kurang siji. Durasi. Neng Kertosono. Heeh, Mas. Muga-muga keluarga Bapak Sutina manggi ora. Amin. Jadi ketemu latihan mambengan di jam 11 sih. Aku nek panen bundane wis ora sembarangan. Lah iya. Wong 1.500 bandake 300 beda. Tebake bareng saiki seragame Petruk ngono pinter mulang. Terus nek saiki bawane Petruk. Aku. Panasudan. Aleng-aleng caping gunung. Kayak udah jinak. Piye Mas, direkne apa ora iki mau panyuwun ngene? Ya ketoke. Mboten Mas. Tiriak nih mboten. Reok piye to bapak wae. Iki iki nganggo reok lho. Aku wis diandan kan mau. Sing tenanan nek anu kidul nyambut gawe. Nuwun pamundutanipun bapak kumis. Asmane bapak sinten menika? Bapak Ramlan. Bapak Ramlan. Bapak Ramlan. Ya gek ping telu wong iki pohon duit lho Mas. Ora nggumun mau ditokne jan. Ayo diulangi neh. Ini nganggo reok iki. Ayo. Nganggo reyok. Paneng reyok. Ayo wong loro. Wong loro. Yo. Aleng-aleng caping gunung. Jarane jarep ngedan Mas.
semua enggan rasa. Monggo Bu. Wis rampung, Mas. Njih matur sembah nuwun iki mau jaran. Heeh. Urung mangan pari ora sida mangan pari jaranane. Pun siap dereng, Mas. Langgam. Oh,
Sugeng rawuh dumateng ginanipun para tamu sedaya. Langsung kemawon tumuju dhateng Bapak ingkang sampun njaluk dumateng ginanipun para sedaya. Nang Bisanya
Dasar piyayi bagus rupane, sik suarane ya enak dirungokno. Spesial kagem Mbak Pak Har. Ayo, keluarga besar Bapak Kira joget. Hit.
wonten potretmu. Oh,
Purnuwun. Wong potret wis suwe telung windu ya sedih uri-uri. Terima kasih.
nuwun, Mas.